Ayu bisa jadi presiden, jadi Pak Jokowi sing bayang no sopo. Oh no jenderal dipecat bisa jadi presiden meneh, yo jadi kalau Pak Prabowo lu bisa. Dunia ini wes tergantung sih nggak nggak beu rep zaman rasa ribut. Dunia kan itu so. Oh no, oh no, uang rai dituntun iso presiden. Jaman, ngekos, gus, lho. Amen, bayang, jadi presiden seneng ngegos, gos turlo. Aman bayang no, jadi dunia ini sama jadi pikir nemen-nemen. cach desa so, cilikane elek umblen ngono gedene su suke ana sing rupane ra cetha iki ganteng iku ya ana sampe ning ning, ning rewangi ngono ku ya ene iki donya niku pikir nemen-nemen ana -nemen. sing nata sing penting kabeh niku berusaha berusaha wayahe ngarit ya lunga ngarit apa ngarit iki nyebabke sugih ya ora ning pantese wong duwi sapi iku lunga ngarit Oke, mm nampan nyambut gawe, nyambut gawe. Apa nyambut gawe ini gara isu ke? Ya huran ini, pantasnya wong urib ini lu ngonyambut gawe. Lu kok nyambut gawe, raperu awan, raperu mbengi. Ya pantasnya wong nyambut gawe semangat. ini, semangat. Mula menungson ini, asli kan kaya wit, asli ini. Kaya pari, zaman kan nandur pari, kan. Menungson ini, kuseng dinteni ini, kuna potok nandur pari ini, kuber. prasne iso cilek, sing didelok niku wite apik apa ora nggih ta dipupuk dipanganuler disemprot godonge cek iso apik wong pancen sik enom sing didelok godonge wite ngaten iki mangken ampun rada tuwa sing didelok niku mungsu napa mba mboten wis ora mikir godonge wis dipanganuler ya ben iki wis wayahe metu wungsu mangken ne. niku nek wis mulai metu Tidak ada yang berpikir, Mengapa tidak ada yang berpikir? Ini berarti gagal. soal sing diperhatikan ini, Beras, beras, gabah ini, Tidak ada yang berpikir. Ini pun tidak ada kuning, Tidak ada yang berpikir juga. Di tep, tep, bang. Pada hari ini, siapa yang mau mencili, Ini tidak ada yang berpikir. diurus. Orang-orang yang diurus ini, kubah, gabah, gabah ini. Pekitu wis kecekel gapae, ora ngurus kulite, sing diurus niku beras, beras e. kok begitu beras e laboratorium iki organik apa ora, orga organik. Mulane bocah iki nek isih cilik sing ditulya ragane dandani. Pekitu wis rada tuwa sing didelok isi, isine ana ilmune apa ora. Pekitu wis dipanen karo malaikat, awake ya ora ana sing mikir malah diguak ning kubu. kupuran sapa sing delok awake ora eneng sing maune didandani ora ana wong mikir kon ngambung kuwi wegah kok mati wayu lampu momo batang ngono wis ora kalah karo batang iwak wisan menungso ni. batang iwak niku ibu-ibu isih esuk-esuk ora kelambenan nguber bakoli iwake greh diuber lene patang menungso yo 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 jepro-jepro gendruwo iki jadi jero Yen di menungsa niku tuake ajinan iwak, ajinan pite, ajinan sah, sapi. Sapi, sapi sing digoleki daginge menungsa sapa sing doyan. Sebabne menungsa niku sing dipek manfaate ilmu. Ilmu nenek sapi sing dipek daginge berhubung menungsa daginge ra ono sing doyan, untune ra ono sing ngarep, ndase ra sing ngarep, sing digoleki ilmu, ilmu ne lho menungsa ireng ya. Sini dikulai ilmuni sebab janji menungsuni ku ngotan. Sini kebagian gawa santan jenengi klo. mula sampai sana kini gulai santan gulai klo. Klo po. Kono uang gulai pahit yang gulai broto wa. Mali. Ketbian gawa pahit. Sampai saiki kita sih isti komah pa. Pahit. sing kebagian gawa kecut jer. Jer. Kono gulai. Nah menungsuni kebagian gawa il. Ilmu mula menungso dengan ilmunya menangan iso ngatur jeruk iso ngatur bawang iso ngatur macem-macem dadi sam, sambel klopo diatur dadi saane wit dadi omah alas ditoto menungso dadi omah dadi macem-macem menungso niku sing, sing kuat niku ilmu ilmune sebab kawitan sing diulang ilmu niku menungso wa allama ajamal asma amule menungso nek ngase urip kok ora duwe ilmu iku aja ngasi. Rak tang ilmu macul kudu nduwe. tang ilmu tandur kudu sebab tandur ngetokno pari, pari iso ditokni zakate, zakate iso ditokno pangane iso dadi perjuangan agamane Gusti Allah. Rasa ngono wah urip ora kanggo Kang sake kanggonan kiai ya iso. Kiai butuh mangan. Mangan niku sego, sego niku beras. sampe sampean nandur ya iso mangan kiai. Apa kiai iso nandur beras ya ngerti carane. Sampeyan iso ngerti carane ngaji, ora ngerti. Tapi kiai ora ngerti carane nandur Pak. pari. Lha mlane niku nek ya ngene Kiai yo enak to ngombe teh ngene iki. Woh teh niki eca. Tapi kiai ora ngerti iki sing teh iki Ora kenal. Jangan-jangan sing metik teh sing tak mati cocok tulokan kula yo ora ngerti. Dulu mlane menungso niku ora entuk ya rumangsa aku lho sing paling top, kiai tok sing paling top. Ora isa. Monggo ya pengajian ngeten iki mawon ya bareng-bareng. Pengajian ngeten iki sae napa sae? Terus sing paling saya, Sintan. Ya kiai ne. Lho kiai iki sing paling apik, tapi kiai ra entuk muni paling apik sebab kiai teko mriki ketok apik diundang paniti. panitia. ra diundang panitia, kiai ora ketok apik, la apik ndi apik kiai ne apa, -apa? Kia panitiane. Ora iso kula ra teko panitiane ya elek. Wong mengira teko wis diaji tunda awan. Lho nek men iku gek loro tok apik wis tawur kiai karo paniti. Nah, apa sampean melu-melu? Saya ngapain ya? Kulo kiai, nah kok bisa sampean melu apa? Biar ya? eh, kulo gelem teko. Nah, kulo rata kau nih, buatan pengajian. Napa apa jadinya cek son? Nah, kok ya rusak? Jadi saya masang tendo, saya ngapain ya? Kulo kiai, kulo gelem masang tendo. Nah, buatan ngotot panas pun melayu. Enggak, nah, padahal saya masang tendo biasanya sembahyang ya, rapat ya, serah. Serah kap. Jadi Cari saya ngapain? Cari tukang son ya? Kulo saya ngapain ya? Loh, nah, kok iso? Kuloh kelemah ngurip na no sonnya, urra hitap ateni, sonnya mati, mis bubar kit mau. Wah diape, ini iso ngatik dewe. Muloh menungso ini kurah itu ngaku paling ape. Muloh mangan sehingga diuci, kal bakal kekuatannya menungso ini, kudungannya Allahumma barik lana. Nopo kok buatin barik li, kok barik lana. Kok mutakalin ma'al kok buatin mutakalin wakda. Sebab nopo, sebab mangan ini ku urusannya bareng, Pak ba. sing nandur sopo, sing gawe bumbu sopo, sing gawe cewek Wong akeh okay lho. Sak piring niku melibatkan ribuan orang. Aja no salah sampean. Sing nggae minyak sopo, sing golek iwak sopo. Lho niku sing gawe bumbu dadi enak niku diuyahi. Wong blora ndek uyah mboten. duwe. Sing duwe wong Jepara, wong Rembang kok, teng tambak uyah. Sampeyan tau ngerti pas nggawe uyah ning tambak orang uyo. Iyo ora ngerti mulane jenenge kan mirip uyah karo u. Uy, oh iya padha asine. Loh, no. ora ngerti mulane sampeyan no ojo ngono. Sing gawe uyah iku ya mesti sembayang, yo urung mesti. Dadi iso-iso awak dhewe niku mangan uyah produk wong ora sembah. Mbayangno donya niku dum-duman, mulane apik niku ora entuk kok rumangsa paling ha. Ah ngeten niku kula nge ibu-ibu niku -ayu, ayu-ayu sak niki. Nggih soalen no, saking pran, Prancis. Wedak bluro, buper presiden diplok blonteng kabeh ngono. Wedak banjar reco Prancis-Prancis ora Prancis, sembayang lho. Ngaji niki enak dicrungkono sone apik gaenane wong Cina, wong Jepang. Ayo endi? Mulane no, aja pisan-pisan -pisa. iki ngombe iki lho iso enak sebab napa ana sedotan. Sesenggawe sedotan niku ci Cina. Ana degan iki iso dipangan soal dipacaki nganggo arit, arit teko Fir, mobil-mobil teko jop... Jepang. Saiki sing utuh wong murni halal niku mung kare iso wong iso dhewe rasa butuh liyane napa. Nek ana udan nang mangapen. A wis suwi aja nganggo ciduk-ciduk Cina, mulakno kiai-kiai ini jarang terus mertidak melalui, hancurkan Cina. Nanti Cina lungo, yaudah, awadewi, orang itu kain. Bunuh yaudi semua, nanti yaudi mati kapal, awadewi, lungo kajinglah, ngelangi. Mulakno sampe nengdelo kiai-kiai, kenapa? Kiai-kiai ini tawasut, tasamut, tawazun, orang mertidak melalui -tapi, tapi berada di tengah-tengah kehidupan, biasa-biasa mawon selalu nopo, uribi ku bareng, mbak. bareng lunga haji yo nganggo bang. Mulane ono no, Bang haram, yo cemelu sampean ngono kuwi. Soale wong nek ngaramno bang kudune aja nganggo du dhuwit, soalnya dhuwit iku gawenan. bang mboten gawenan kaude. Ndurepe bareng-bareng kok lho nggih. Ki sing didol karo wong dodol banyu iki dodol danon. roto ke wong Fran rances lan no, meneng. Nek kethu niki bludrune ki Cina niki nang gone. Ulane wong sembayang iku ya ora iso kok metiti. Wong sembayang iki wudu. Wudu niku, Pak, ba, banyu. Saiki niku banyu niku diurus pipa diurus Sa, wudhu Udune diurus kiai pipa sanyo niku diurus Mas Pion. ila wa Cina maneh lho nggon niku bareng, Pak. Bareng mulane agama niku cara Kanjeng Nabi mayyuridillahu bi khairon yufaqiu fiddin. So, sing dikarepne di, di dadi apik Kali Gusti Allah, diparingi ngerti teng urusan ago, agomo Khairon ni niku nakira, maknane nakira niku khairon kamilan teng priku niku apik sempurna niku teke Gusti, e, eh teke Gusti Allah nek ana menungso kok apik ora sempur. nek no, mesti apik bareng liya-liyane. Sampeyan pesek niku ya nyenengno wong bangir, soalnya ora ana wong diarani bangir nek ora ana wong pe, pesek. Sampeyan diarani putih soalnya ana sing i, sing ireng. Ngono Sampeyan diarani ayu soalnya ana sing e. Eh, elek soalnya ana sing a. Ayu, tapi ora ana wong e. Oh elek sebab wong niku rumangsa so, apik kabeh. Ngger mesti apik. Ayo, nah, wong buktine ana jodhone dhewe-dhewe kok. Sampeyan pesek mesti ana wong lanang seneng, Pe. Pesek. Kula niku mbangir ilung, kulot, kulot seneng, bang, weta, irung kula, tapi kula seneng wong wedok irunge, Pe. Pesek mulo kula golek bojo ya sing irunge pesek ngoten niku. Iki. So, kula niku wedok lemu. Sale kula tinggal mboten kula keimangan niku tetep uh, Urip ngono to, Mas. Mulane kula ora tau ribut dek kudu kuru ya ora lemu mawon. Biasa mawon. Nge, dene kula mulang enak mawon. Kula wong wis ireng ya golek bojo sing pu, sing putih. Nek mboten ngono anak kula tambah ireng ngono, sak nek bengi mlaku ra ketok putih ya. Anak rada putih, bojo kula putih. masih sampean ireng mesti ana wong lanang sing seneng wedoki. Ing manise ya ngono. Okay. Oh, Nggih, ana sing untune pecling ya Allah manise ya guyune untune pecling Gusti Allah sing ngatur. Mulane wong niku nek seneng niku Gusti Allah sing ngatur. Mulane sampean aja uwas mesti ana sing oh, no, ana wong seneng niku Gusti Allah kok. Okay, rasa cinta pasti ada. Ada makhluk yang bernyawa sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi. Loh Takkan tak hilang selamanya sampai datang akhir masa. Renungkanlah perasaan insan sama ingin cinta dan dicinta. Bukan ciptaan manusia, Tapi takdir yang kuasa. Lah takdir Gusti Allah maknono wong nek di, to, nyo, tapi, seneng iku wis bebas. Wong idu niku ngamuk, tapi nek wis seneng idu ya enak. Panggone idu wis digoleki. Wong diuyuhi niku ngamuk nek ora seneng. Lah nek seneng, panggone uyu wis digoleki. Lunga wong udan niku isin. Tapi nek wis seneng rada diudani, ngah. Amuk, ngopo oh kuwi lontong dibuka lho, Mang. Lah ngono. Lah ana sampean aja uwas Gusti Allah niki wis ngatur. Donya niku wis ana sing ngah, sing ngatur. Lah sing Gusti Allah nok gone dhewe. Dhewe percaya ora sing gawe urip. Nah ngono ya. Lah mlano nek anak ngene iki pasrahna karo Gusti Allah diwulang. Ngaji gedhene dadi apa ya mbe ya ana sing loro. Amun cilik-cilik nek ki gedene apa? Apa sing eroh? Ora ana sing eroh. Sopo sing bayangno bocah kali dadi nabi? Jenenge nabimu Musa. Ana bocah ra ening bapake nabi jenenge nabi Ai, Isa. Ana bocah yatim kecilik dadi nabi jenenge nabi Muhammad. Lho, oh, ngono rumane karo cah cilik. Ana sing ngerti-ngerti iso gedene dadi bupati. Iki lho sing roh.